Sebetulnya keliru vonis orang fikih. Bagaimana mungkin dikatakan sombong? Dia reaksi tubuhnya, elemen tubuhnya sebetulnya meminta. Dia tidak berkategori meminta karena ilmu kadung didefinisikan kalau minta itu yang seperti ini. Sukses ya Ji untuk interviewnya nanti. Pak, Haji diterima kerja Pak. Pak, Haji lulus Pak. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ilallahi wallahu wal ghaniyyul hamid. Iya sya'idhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dzalika 'ala Allahi bi'aziz. Ya ayyuhan nasu eling-eling manusa sapa wae. Antum te sira kabeh al fuqara, wong sing banget fakire. Manane banget butuhe ilallahi maring Allah. Oleh butane Allah bikul halin ing dalam saben-saben keadaan. Wallahu ta'ala wa ya Allahu al-ghani dat sing ora buta. Manane semoga ora buta an khalqi sange makhluke Allah sapa wae. Alhamidu dat sing dipuji, al-mahmudu dikse kang den puji fi sunihi. Ing dalam tindak lampahe Allah bihim kelawan khalqihi. Iya sya'lamun kersane sapa Allah taala yudhib mongko buak atau ngilangno sapa Allah kuming sira kabeh. Iya sya'lamun kersane sapa Allah taala yudhib mongko ngilangno sapa Allah kuming sira kabeh. Wa ya'tilana kana sapa Allah taala bi khalqin kelan makhluk jadidin kang anyar. Allah setiap saat bisa menghilangkan kalian semua dan mengganti dengan makhluk yang baru. Badalakum hale dadi gentine sira kabeh. Wa madzalika lan ora ana apa mengkono-mengkono idhabukum wal ityan bi khalqin jadid hanya menghilangkan kalian dan mendatangkan makhluk yang baru ala wahi ngatasi Allah bi azizin kelan barang sing repot utawa sing angel asyadidin sing kang angel. Wong titik. Wala taziru lan ora iso nanggung sapa waziratun wong sing dosa. Nafsun tegese awak-awakan waziratun kang akeh dosane, asimatun tegese para pendosa. La tahmilu tegese ora iso nanggung sapa wazirah wizra ukhra ing dosane wong sing liya. Wizra nafsin ing dosane awak-awakan ukhra kang liya. Wong sing nglakoni dosa iku ora iso nanggung dosane sing liya. Wa intatu kok lamun ajak-ajak manane meminta. Ya ajak-ajak manane minta. Apa muskolatun utawa sapa muskolatun wong sing wis dibebani dosa. Nafsun tegese awak-awakan muskolatun kang den bebani dosa atau dibebani kesalahan bil wisri tegese kelan kesalahan atau dosa. Ilahim liha maring nanggung nafsin sing asima atau nafsin sing dosa minhu sangking wisir. Misale minta ahadan wong suci liyahmila supaya gawa sapa ahad ba'dahu ing sebagiane wisir. La yuhmal mongko ora iso den tanggungno mindu saking wisir apa seun perkara. Perkara apa wae. Mengke kula terangno. Walau kana senajan to ana sing diajak ilmatu tegese sing diajak udah kurbade unsur kekerabatan. Manane di unsur keparekan. Qara batin tegese di unsur keparekan. Kal abi kaya dene bapak wal ibni lan anak wa adamul hamli utawi ora anane iso nanggung fisika ning dalam sisi loro. Wa adamul hamli utawi ora anane sing nanggung fisika ning dalam sisi loro iku hukum minallahi taala sange Allah taala. Inama tungziru ang mestine meden-medeni sira Muhammad. Mesti sing iso nampa peringatan iku kowe iso meden-medeni to sing iso meringatno alladzina ing wong akeh. Yakhshona kang wedi sapa ladina rabbahum pangerane ladina bil ghaibi ana ing gaib. Gaib iku ora usah diterjemah bahasa Indonesia. Manane ora roh. Ya khaufuna disewedi sapa ngakeh ing Allah. Tawa marau lan ora ningali sapa ngakeh ing Allah. Jadi mereka takut Allah dalam keadaan gaib. Manane mereka tetap takut Allah meskipun tidak melihat Allah. Li annahum krana satemene alladzina yakhshawna rabbahum al mukafiuna sing alam manfaat kabeh bil ingdari kelawan peringatan. Wa aqamu lan nglakoni sapa ngakeh as-sholata ing salat. Manane ada muhate sing langgeng sapa ngakeh ing salat. Wa man tazakka, wa man tisabane wong tazakka iku bersihno sapa man.
Manane tatoharo tegese sesuci sapa man, terbebas sapa man nasyirki saking dosa syirik, menyekutukan Allah ghairihi lan jane syirik. Fa inna ma yatazakkali nafsi. Monggo mesti nyekutana sapa wong, apa bersihna sapa man. Bersihna sapa man li nafsi maring awak dhewe ne man. Fa salahuhu mongko te salahe wong iku mukhtasun den tertemtokno bihi klan man dhewe. Wa ila wahilan maring Allah sarasan almasiru tawi gon bali ai marjiu disigon bali. Fayudza mongko den wales sapa wong. Apa waca fayadzi mongko males sapa Allah. Fayudza mongko den wales sapa wong bil amali klan amal fil akhirati inal akhirat. Wa ma istawilan ora padha sapa lama wong sing picek wal basiru lan wong sing ningali. Manane al kafiru kese wong kafir al mukminu lan wong mukmin. Wala dzulumatu lan ora padha apa barang sing peteng il kufru kese kekafiran walan nuru lan ora padha apa nur il iman kese iman. Wala dilu lan ora padha apa sesuatu sing adem sing enak walal haruru lan ora padha apa sesuatu sing panas il jannatu kese swarga wan naru lan neraka. Wa mastawi lan ora padha sapa lahya wong sing urip walal amwatu lan ora wong mati ilmu minu natik pira-pira mukmin walal kufaru lan ora wong kafir-kafir. Wa ziyadatu laute nambahi lafat wala nilo fis salah satu ing dalam telu-telune iku takkidun iku mok maringi taukid. Inna wa satamna wa ta'ala yusmi'u iku memperdengarkan sapa wa ta'ala man ing wong ya sau kang ngersakno sapa ing man. Hidayah tau ing nunjukno ing man iku. Fayijibuhu mongko nyembadani sapa man ku ing Allah bil iman iklan iman. Lawama antalan ora ana te sira Muhammad iku bimusmi'in iklan wong sing ngrungokno, wong sing iso memperdengarkan man ing wong fil kuburi kang padha karo mati ning kuburan. Manane ail kufar tegese wong kafir. Syabbaha nyerupane sapa wa ta'ala hum ing kufar bil maut iklan wong mati. Wa ma anta bimusmi'in man fil kubur nek is ngrungokno fayujibun mongko dadi nglakoni jawab wi sapa kufar. In anta ora ana te sira Muhammad ema anta te sira ana te sira Muhammad iki lan nadirun kecuali wong sing mung ngekeki peringatan mung dirun tegese wong sing ngekeki peringatan lagu maring kufar. Inna arsalna ka inna satam ingsun apa wa arsalna nugasna ingsun ka ing sira bil haqqi lan barang hak. Manane hak bil huda tegese lan petunjuk. Basyiron hale wong sing ngekeki peringatan seneng. To ngekeki berita seneng. Berita seneng dikakno man ing wong aja bakal nyembadani sapa man ilahi maring Kanjeng Nabi. Wa nadhiron ngekeki berita sing nyusahno to ngekeki peringatan sing keras. Maknane man ing wong lam yujib kang ora nyembadani sapa man ilahi maring Nabi. Wa min ummatin illa khala fiya nadir. Wa min ummatin ora ana te umat illa khala kecuali wis kliwat. Salah fate kese kliwat fiya ing dalem umat sapa nadirun wong sing ngekeki peringatan. Tegese nabi yon tegese nabi yung diruha kang ngekeki peringatan sapa nabi ha ing umat. Wa yukadzifu lamun gorono sapa ngake kang sira ahli Makkah tegese penduduk Mekah fakot kadzaba. Monggo teman-teman wis gorono sapa alladzina wong akeh min qablihim sedurunge kafir Mekah. Kalau mereka mendustakan kamu, orang sebelum kamu juga biasa mendustakan para nabi. Ja'at taqahum ing para wong akeh sapa rusul utusane wong akeh bil bayinat lan pira-pira barang sing banget jelas. Ayil mu'jizati tekse barang sing banget jelas. Wa bizuburi lan mereka teka lan nggawa pira-pira kitab kasuhuf Ibrahim kaya dene lampiran-lampiran Nabi Ibrahim. Wa bil kitabil murid lan teka kelawan kitab sing jelasno utawa sing madangi. Wa ta'al kitabul munir at-Taurat al-Injil lan Injil fasbir. Mongko sabara sira Muhammad kama sabaru kok oleh sabar para nabi. Suma akhatu mongko nuli nyekel ingsun alladzina mung akeh kafaru kang kafir sapa ladina bitakdibim lan sebab oleh gorono ladina. Fake famu kok hale kaya apa kana ana apa nakiri apa oleh nyiksa ingsun manane ingkari. Tegese ingkar ingsun ali ngatasi wong akeh bil ukubati lan siksa wal ihlak lan rusak. Huwa tegese uti adab utawa ihlak iku waqiun iku tuwiba mau ki aku ing nggon panggonane ihlak. Kula terang niki mun niki ayat pertama tentang masalah-masalah sufi ya. Terus ya Yuhan nasu antumul fuqara unapa? Illallah, kamu itu kalian semua itu orang yang banget butuh ning Allah taala. Bikul halin kapan saja. Niku mun jelas gitu terus cara pandang diingatkan iya saidzikum bayatin apa? Bi khalqin jadid. Kalian semua harus bayangkan bahwa setiap saat Allah bisa saja menghilangkan kita, kemudian mengganti dengan makhluk yang apa?
baru, terus yang lain wa madzalika 'ala wa bi'aziz, dan itu bagi Allah itu mudah sekali. Nggih kula bolak-balik matur ya, terus dalam ilmu hakikat diterangkan manusia itu memberi kontribusi pada pilihannya itu tidak sampai 1%, mungkin tidak sampai. Misalnya kalau orang ditanya kenapa makanan ini enak, ya jawabnya biasanya gampang karena ini sate, kebetulan saya suka sate, terus bilang enak. Begitu juga misalnya hubungan suami istri, senang kumpul bojo mergo ayu dan sebagainya. Ya itu yang mudah diomongkan. Tapi misalnya bayangkan kayak pas mangan sate enak terus gempa. Padahal satenya tetap enak. Kamu ya tetap sehat. Tapi gara-gara gempa menjadi tidak enak. Berarti yang benar kan mangan sate gue enak, syaratnya gak pas garam gempa. Ono syarat meneh, ora konangan sing utangi. Padha kowe ngloni bojomu sing ayu, iku syarat enak iku kudu ora ono gempa. Ora pas ngamuk. Pas ngamuk lah ya tetep ayu, tapi kan kowe ora seneng. Artinya gini loh. Ketika manusia mengatakan mampu, sebenarnya ada sekian hal yang manusia itu tidak ikut melakukannya, tidak ikut menciptakannya. Misalnya kue nyuber, supiranem enak, punya pengalaman. Tidak kecelakaan karena apa? Nyuber kue enak, mobilku normal. Mobilmu normal lah, tewabrak mobil yang mabuk. Apa? Nah di sini ini manusia dituntut, diingatkan terus. Kamu itu butuh Allah, rahmat Allah itu yang melindungi kamu, bukan keahlian kamu, bukan kecakapan. Karena tanpa itu semua tidak bisa, semuanya Allah. Ya, tapi manusia tadi gara-gara misalnya tadi mobilnya normal, dia punya keahlian nyupir, terus mengklaim kalau keselamatan dia itu karena hati-hatinya dia, karena mobilnya normal. Padahal ada sekian catatan yang menjadikan dia selamat dan semuanya itu kudrahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya gak ditabrak wong mabuk, gak ono gempa, gak ono bumi merekah. Misalnya kita pintar nyupir lah, terus bumi memangap, terus kita cemplung nggak apa-apa. Kemudian daerah-daerah kayak ya rasa tak sebut nomor orang. Kira tahu muka siapa ya, bener mari tak sebut nomor yang ngeri. Intinya Indonesia ora aman, tapi kita tenang aja satunya ora aman kabeh, ora sing aman. Ora usah kuwatir likuifaksi, ora usah kuwatir meteor jatuh, kabeh ya potensi napa? Potensi semua. Sehingga ini sedikit saya ijazahkan. Suatu saat kata Rasulullah, saya ya Mu'ad melihat kamu hanya sejengkal di depan para ulama ketika nanti di akhirat. Terus Mu'ad tanya, Rasulullah tanya, kenapa kamu hanya satu jengkal dengan derajatnya para ulama ketika sowan Allah? Jawabnya Mu'ad, kamu punya amal apa? Jawabnya Mu'ad, ya Rasulullah, saya tidak pernah melangkahkan satu kaki, kecuali saya tidak pernah yakin apa bisa melangkahkan kaki yang satunya. Dan saya tidak pernah mengunyah satu makanan, kecuali saya juga tidak pernah yakin apa bisa menelannya. Dan saya tidak pernah bernafas satu nafas, kecuali saya tidak yakin apa bisa nafas berikutnya. Saking dia tergantung ta'aluk semuanya sama kudrahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita ini kan sok. Kalau makanan sudah di depannya kayak pasti bisa makan. Kalau dia sudah sehat, jalan seakan-akan pasti bisa meneruskan. Padahal 0, sekian detik, gue melaku dihantam mobil ya selesai. Misalnya stroke ya selesai, tidak bisa jalan. Sehingga para wali-walinya Allah itu orang yang filah gotin min lahadota, setiap kedipan dia, setiap perilaku dia itu hanya ta'aluk ambil Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang disebut ya Yohana su antumul fuqara unawa ilah. Nah kemudian resiko makom ini, ya semua makom tak ada resikonya. Resiko makom ini itu biasanya dia lupa doa. Kenapa lupa doa? Karena doa itu terdefinisikan. Tak wari ilmu hakikat terus rungokno wis ra paham lah tak ulang no. Ya resiko ilmu saya ingatkannya. Ilmu itu kan ada dua. Ada ilmu yang karena didefinisikan. Dan itu akhirnya menjadi masalah. Sebenarnya ilmu itu tidak perlu definisi. Kedua, ilmu yang kita rasakan. Misalnya gini, kalau sampean saya tanya, kamu pernah nggak minta jadi punya uang banyak? Nggak, tanya, pernah nggak minta? Terus artinya minta itu apa? Terus kita mendefinisikan. Menengadahkan tangan, bilang ya Allah, saya minta uang banyak. Saya minta ingin beli mobil. Itu namanya apa? Tidak jauh saja.
Doa kan? Itu kesalahan kita. Kesalahan kita mendefinisikan doa itu misalnya menengadahkan tangan dan memohon dan menyebutkan permohonannya. Permohonannya itu terus disebut doa. Tapi kalau menurut Allah, sistem tubuh kamu yang menghendaki punya mobil, sistem tubuh kamu yang ingin punya uang banyak, reaksi tubuh kamu yang terhinakan karena ditagih orang atau butuh uang. Ini menurut Allah ya sudah kamu itu peminta-minta. Saya ulang lagi ya. Sehingga menurut Allah kamu minta tidak minta ya tetap berstatus peminta, pengemis. Nah, orang-orang yang sudah wusul, meskipun itu kondisional ya, tidak selalu. Itu ya dia pikirannya mengadahkan tangan apa enggak ya sama saja tubuhnya merasa minta. Sehingga dia tidak perlu mengekspresikan minta. Nah, terus orang yang fikih bilang seperti itu tuh sombong, wong kok gak tahu dungo. Sebetulnya keliru vonis orang fikih. Bagaimana mungkin dikatakan sombong? Dia reaksi tubuhnya, elemen tubuhnya sebetulnya meminta. Dia tidak berkategori meminta karena ilmu kadung didefinisikan kalau minta itu yang seperti ini. Itu kan lama. Nanti kalau suatu saat Indonesia yang kuasa itu terlalu NU atau terlalu yang tidak NU, lama-lama ada definisi. Misalnya yang dikatakan tahlilan itu apa? Ya bid'ah, Nabi tidak pernah tahlilan. Sahabat tidak pernah nahlilin Nabi. Malah nggak ngaji Nabi jadi tahlil. Mana nih tahlilan jalukno sepuro mayit, ngaji Nabi jalukno sepuro. Sehingga dengan tradisi itu tahlil itu masuk definisi bid'ah. Karena nggak pernah dilakukan sahabat dan para tabi'in. Ya salahnya kamu definisikan. Tapi kalau udah kamu definisikan, diarani tahlil, ya mau la ilaha illallah. Terus, mungkinkah satu bacaan la ilaha illallah dilarang? Wong ra oleh maca kalimat tauhid. Jadi misalnya tahlil itu nafadno kalimat tauhid. Mau ketok ora ngara iso dilarang tapi nak tahlil itu mitung dinane mayit koyo budo. Soalnya kriminal. Enak. Ya sudah seperti itu. Makanya